Halo, assalamualaikum. Pengen selamat donya akhirat. Pengen jegek sedaya nggih. Iya, sing wis umur selalu iki lek tre urung rabi yo ndang rabi yo. Bulanmu selak kesusu mlerek ngo. Halo Pak RT, sakai kabar gembira. Pejabat di soi sing mlebu swarga dhisik udu Pak Lurah. Udu cari RT. Tenan lho yu bojomu kabeh kon magang RT lek pengin mlebu swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi arsala rasulahu hudan wa rahmatan lil alamin wa khususan lil mu'minin al muttaqin. Assalatu wassalamu ala khairin nasi ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadinil qail. Iza farakur ruhu al badana nudia minas sama ibithalati soihatin. Ya ibna adama atarokat dunya amid dunya tarokatka. Ya ibna adama ajamaktat dunya amid dunya jamaatka. Ya ibna adama akotal tad dunya amid dunya kotalatka. Al hadis au kamakol amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng sang yaning poro sesepuh, poro pini sepuh, poro aji sepuh, lan sedoyo piantun sepuh ingkang kakung ingkang putri ingkang sami rawuh wonten ing parepatan pengaosan wonten ing dalu punika. Ingkang kinabekten saha kinurmatan panjenenganipun para yai, para alim, para imam lan para ustaz. Ingkang kula hormati saha kula mulyakaken pangembating praja, Mbah Lurah, Mbah Carik lan sedaya perangkat desa Ngaglik ingkang minulya. Rekan-rekan kanca-kanca saking forum pimpinan kecamatan Parang ingkang dat kawula mulyakaken Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil lan sedaya staf-stafipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, khususipun adik-adik panitia ingkang kawula tresnani. Sedaya mawon sing sami rawuh niki sami pinaringan sehat wilujeng nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ge amit nyun sewu lenggah kula rada enten nginggil. Ibu-ibu nyapa kok mlelengi aku. Eneng sing ngomong kiyaine kok ireng menan. Ya ora apa-apa, Bu. Wong pancen kula niki tak bares kures. Kula niki jeneng kula Kasanun. Sinten, Bu? Asli tre wong kene iki greget ne kabeh. Lagi cethuke ya jangkar Kasanun ngene. Mbok ya pak apa mas apa piye. Ning kula ngertos kok karepe ben akrab ngoten, Bu, nggih. Wong adoh-adoh kula niki Ponorogo pun mehetan dhewe mlarak niku tebih luweh gunung timbang mriki. Kula wau mangkat bar ngimami maghrib tahlil sekedap wong kula mawon ngisaan pun enten Yai En Ponorogo.
timbang aduh-aduh kula niki ngapusi jenengan kaya sing diaturke panitia. Kula niki tidangu kiai, tidangu kaji ya matur nuwun. Nek kaji tanah ya wis taun ning Mekah bolak-balik kula niki. Ning lek kiai kados sing jenengan bayangke kaya pondoke lare-lare mboten. Kula niki diceluk kiai karo tangga teparo niku beteke omah kula niku mepet masjid ngoten niku. Kula niki bares mawon Pak Dan Ramil. Kula niki guru. Gayan kula ben dinten mulang carane wong maca kitab kuning, kajian buku Arab kalih grammar Arab ten gene Yai N Ponorogo. Dadi aku iki guru, Bu. Ngoten nggih. Lah timbang ado-ado kek diceluki kiai kok terus ene sing ngrasani ibu-ibu kok ireng men ngono ora penak. Muga-muga sing sami rawuh niki barokah wilujeng. Allahumma neng sing penting sing nomor loro nggo sami nata niat, nata ati. Nyun pangapunten. Dulur niki jamaah niki lek mlumpuk wong sak menten kathahe. Khususe luweh wong 40. Enten dalu niki Gusti Allah nyun pangapunten. Ngutus para malaikat kang medun saka langit goleki kumpulane wong sing kumpul krana kesaenan. Enten hewan-hewan malaikat lha kuwi lho. Enten sing mengkruk ning dhuwur masjid mandanga. Ketawis. Jelas mboten wong malaikat niku makhluk gaib. Niki nyateti setunggal-setunggal sinten sing rawuh namanya malaikat sayyara ben srengenge misrup tugase goleki kumpulane wong sing kumpul krana keapian. Nuli enten dalu niki jenenge awake dhewe dicatet dilapurke ten gening Gusti Allah. Jelas catetane nengkreng ning dhuwur dhewe jenengku bares ae. Dene kowe yo katiyem nomor 12. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Duh Gusti, cara kula jawakne ngeten. Enten dalu niki enten ngaglik lor, enten jamaah jumlahe kathah. Namine catetane niki nopo dawuhipun Gusti Allah. Tak kabulke kabeh penjaluke penyuwune wong sing do teko nenggening perkumpulan dalu niki. Mulakno jenengan lek tren duwe niat apik jenengan dingkluk sekedap nyuwun ten gene Gusti Allah. Insya Allah sedaya penyuwun dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma Allahumma sing dek iningi keluargane si enten sing susah eneng sing ruwet perkara urip bodho njalu o keluaran. Insya Allah dipun makbulaken karo Gusti Allah. Allahumma sing dek ingi rejekine jek seret mompat mampet sok enten sok orang dungo jalu o tenggene Gusti Allah. Muga-muga sedelut mungkas jagunge panen. Lah kemeng lewat kono lekas janten. Ya wis muga-muga ndang jawah. Allahumma prawan-prawan gedhi sing sajae wis pengin rabi sing urung eleh jodho kula dongake muga-muga ndang oleh jodho. Allahumma alah ndonga sing penting pokoke slamet donya akhirat. Allahumma sing nomor 3 niat kita enten dalu niki niat ikram takzim mulya
ke ngerejak ke nyiar ke agama Islam ngakoni tenggene penguasa sing Gusti Allah lewat enten dalu niki awake dhewe marem kanthi duginipun warsa enggal taun anyar taun baru Islam dadi ngelingke mergo nyapa nun kok dielingke wong niku kula jenengan sedaya niki kerep lali kok dasaring nggih ngitung taun Islam niki nyuwun pangapunten udu metuning srengenge lan misuping srengenge utawa wayah awan ning dasaring ngitung taun Islam niki kenggening bulan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ulama dawuh nyaponun kok bulan-bulan jelas tanggal siji bulan jelirit mulakno ulama dawuh wa mal mar'u lan ora ana utawi menungso iku illa kasihabi amung kaya dening rembulan wadau ihilan cahyaning bulan tudi umun cerat cemlorot apa bulan tamama syahri halih dadi bulan purnomo sumaya ribu mongko alon-alon bulan niku bangkali angslup. Kalo kata rodok ngadek. Halo, assalamualaikum. Sak niki-niki wong urip akeh wong susah. Sak niki-niki jaman rejone kaya ngeten, penake kaya ngeten iki isine urip niki ukur gresah mawon. Nggih mboten? Mergo niku ora ngerti sejatine urip. Ning liwat Muharraman wonten ing dalu niki Masya Allah. Wong urip iki kaya ngopo to nun? Aku yo kur jibek kae. Muga-muga bar pengawasan iki sore ning wong gresah ngoten lho nggih. Allahumma Allahumma nyun pangapunten. Wong urip iki kur kaya bulan kelawan cahyane. Lire pripun? Lek bulan niku umure rata-rata 29 utawi 3 dasa dalu utawi dinten. Neng lek kula jenengan sedaya nyun sewu lho Mbah Lurah. Urip ning aglik iki ora suwe lho, ora usah gresah nemen-nemen rita. Awane arep pilihan. Nah, omongi wuduan. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Ben awet sehat. Awake ben awet ben tutuk leh ngomong anak pu. Leh saiki lo sandangan apik mangan enak omah gede magrong magrong. Nyatane isine kur bodho uripe ora tentrem. Muga-muga sedaya tentrem. Allahumma Allahumma wong uripe kur kaya bulan iki lho. Lek bulane umure 30 dina, 30 bengi. Lek kula jenengan sedaya niki nyun pangapunten. Unak-unuk ning ngaglek kene iki ora suwe kok Mbak Yu. Rata-rata iki ora ngeden-ngedeni sing pun sepuh lho Mbah Kakung, nyun pangapunten lho. Rata-rata lek manut jeng Nabi, lek unak-unuk ning aglik parang kene iki kursui dak 3 taun. Mulane sing wis umur swidak kuwi ya ndang toto-toto dadi ya. Ya apa lawon maisan. Lek usume kene bar mati mbleh wedhus ya padha cepak-cepak wedhus. Ngaji kok malah didongak-dongakne mati iki piye to ya. Muga-muga sedaya panjang yuswa. Allahumma amin. Allahumma amin. Mbah Kakung
Heleh nonon aku wis 70 lah ngene. Lah kuwi sing 7 taun sampar banyu, Mbah. Ora kenek nggih sugih, ora kenek nggih kemlelet, keneke kur karek nggih ndonga. Ndongake anak putu muga-muga uripe mulya. Allahumma dongakne awake dhewe muga-muga slamet donya ngase. Loh nyapa kok susah bulan ora neng kok neng donya bulan ujug-ujug tanggal siji kok mletor. Gelem ya kaya bulan, ra gelem ya kaya bulan niki tanggal siji Suro lek kulen kula ngarani. Ngaten to? Nggih mboten? Masya Allah, leung saiki lho urip lek mampyor wis kaya ngene, bulane lek mletor kaya ngene. Kuwi ora kok kaya ngono kawitane. Wong urip ki ya asale lahir cletet. Ning donya niki ya kaya bulan niki kon jlirit. Sok-sok ya ketok, sok ya sok ya ora. Lahir ning donya niki lek kaya bulan ya ora duwe apa. Halo, assalamualaikum. Pas lahir biyen iki lho, ora duwe apa. Ya ora nggawa apa. Ya ora iso apa. Gek saiki lho, bayangno ta. Bodho ngangge ali-ali pating kretip kaya ngono. Ora usah kok tutupi. Bodho gawe gelang kalung klambi anyar lek gembrembyeng kaya ngoten. Alhamdulillah. Duwe omah lek apik kaya ngono. Kulo sing omah merodo elek ngono kulo omah apik. Kaya ngono. Alhamdulillah. Lho iki nyuwun pangapunten awake dhewe lair ning donya ya ora karepe awake dhewe. Nggih mboten? Ora karepe pake awake dhewe ya ora karepe mbae awake dhewe sing ngersakne Gusti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggo disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketekan saiki jik bodho urip. Allahumma ha kaya ngene kok disusahi lho wong biyen ora ndhe apa-apa. Ning tak elingke nalika awake dhewe biyen arep lair wong sak ngaglek niki ora kurpake ora kurbuke ora kurmake ora kurmboke ora kurpaklik ora kurmakde ora kurmbah kakung ora kurmbah edok. Wong sak ngagle iki pas awake dhewe arep lair cletet kabeh ngarep-ngarep gek seneng. Nggih mboten? Halo, assalamualaikum. Jenengan nyun pangapunten lek arep ndelok bayi utawa ndelok bayi jagong bayi rak bodho demen nggih? Apa tumon kowe wong ndelok bayi mrengut? Bayo kaya mesti kabeh marem seneng. Ya jenenge bayi kok iso lek blengah-blengah ganteng kaya Kiai Kasanun. Ya aja nyebek ngono to Mim, ya ora penak aku lek ngono iki. Loh Masya Allah, pas wayah awake dhewe lair ning donya niki sampeyan tak kabari kabeh menungso tangga teparo sanak sedulur padha ngarep-ngarep gek marem. Ngono lho. Gek nyun sewu. Tekan saiki ngono tangga teparo ya dulur-dulur kuwi ngetne sampean iki ya marem apa ora? Yo ayo to di yo di ayo to padha dijawab. Saiki tekan saiki lho, tangga teparo sanak sedulur iki ngetne polahe awake dhewe niki yo marem napa mboten?
ya sok-sok ya nyebel nih warang kaya rayumu kuwi ngono muga-muga awake dene iki tansah ngremenaken Allahumma Allahumma marme wong delok bulan niku antarane tanggal 10 pol tanggal 18 nggo ndonga dalu niki muga-muga lek sekolah nyang sasi Muharram niki besok pas wayah tanggal 15 sedaya dadi al-badru bulan purnomo. Allahumma Allahumma lah aku mang rak disurai karo cah-cah iki ngenyek aku tola al-badru alaina ngene ayo lek padane ne yo bulan purnomone munggah ngene ngenyek aku ngene yo yo damput aku ngene. Lah wong wis tuwek bengkek kempong kerot kaya ngene lah kok jerene bulan purnomo ning ya wis matur nuwun muga-muga kabul. Allahumma amin. Allahumma amin. Muga-muga piantun ngaglik jamaah pengajian iki sedaya pas wayah tanggal 15 besok kabeh dadi bulan purnomo. Amin. Allahumma kudangane wong tua mbiyen bayi lahir klekar cara enten gen kula mlarak ditembangke maca pat maca selawat sewengi utuh trebangan kula sik kemutan saire niku ditulis karo Pujangga Agung Ranggawarsita sun ke kudang putra kuca Sigit. Sigit kuwi ganteng kaya banser lho. Dadya jalma kang utama bekti marang wong tuwa kasinungan budi luhur welasase marang saksami trap sila tata krama ngerti angga unggo wasis salwiring karya wasis niku pinter salwiring karya niku sembarang penggawe mugi antuk kanugrahaning Gusti uripe mukti wi bawa. Allahumma Allahumma sedaya wong tua sedaya dulur lek eneng bocah lahir mesti ngudang muga-muga dadi menungso sing soleh sing utama. Allahumma Allahumma kapan nun aku dadi bulan purnomo lek bulan purnomo niku mletor-mletore cara saiki wong niki pun malam 18 dadi saiki nyun sewu lho yes kaya barak aku iki wis 18 nyun sewu lho mbah sing pun suwidak munggah ngeten iki ya 8 ning iki bulan rada wantek kok dul-dul nyun pangapunten. Lho, muga-muga besok pas wayah tanggal 15 dadi bulan purno. Lek bulan niku purnomone kapan? Antarane tanggal 12, 13, pol 17, 18. Mergo umure bulan gur 30 dalu. Ning lek kula jenengan sedaya, apa iki bulan purnomo? Bulan purnomo niku paribasan lek wong kakung lek gelem ganteng ya ganteng-gantenge. Lek wong putri lek gelem ayu ya ayu-ayune. Lek gelem sugih ya sugi-sugiye, lek gelem jegek ya jegek-jegeke, lek gelem rasa ganteng ya ganteng-gantenge kuwi kapan? Ya yes, muga-muga sedaya keturutan. Allahumma niku pun dititeni karo wong akeh. Wong niku lek tre gelem sugih, gelem kondang, gelem letor, gelem apik. Lek bulan tanggal 12, 13, pol 17, 18.
mergo umure awake dhewe iki rata-rata nggur swidak 3 taun. Lek gelem sugih no kira-kira kurantarane umur 22 23 pol 55 56. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pengumuman. Pengumuman sinten mawon sing umure pun 57 kok sajake urung sugih, lemu kerja rodok lereno, Kang. Wis pol-polan to bodohan. Leren mampir iki lho, kene lho bodho-bodho ngiyup kono. Halo, halo, assalamualaikum. Aja kur mikir leh munggo goli lemah ae. Karo sugih rada angel, ngoten lho nggih. Sing penting diparingi sehat, kuat wilujeng, cukup. Allahumma. Bu. Bu. Assalamualaikum. Sing pun umur 56 ganti make up wedak bolak-balik ganti panggah ora ayu. Trehno kira-kira wedakmu guaan. Lek wis bar umur 56 umpama macak nemen-nemen ya kira-kira malah diguyu cah cilik-cilik kuwi. Muga-muga nggo ndonga dalu niki golek barokah ing sasi Muharram merga niki sasi mulya. Muga-muga kita sedaya ing wancine dadi bulan purnama. Allahumma Allahumma pengen dadi bulan purnama. Halo, assalamualaikum. Pengen selamat donya akhirat. Pengen jegek sedaya nggih. Iya, sing wis umur selawe iki lek tre urung rabi ya ndang rabi ya. Bulanmu selak kesusu mlerek ngo. Iki banser-banser iki do rabi urung. Ayo ndang golek kono. Malah pirang-pirang sakniki iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek trepengin uripmu mulya, lek trepengin uripmu jegek oleh barokah ing Gusti Allah, keturutan donya sing apik akhirat selamat, dawuh jeneng Nabi nyun sewu gampang. Aja nganti nyepelekke limang perkara. Keporo podo mulyakno limang perkoro nanti syuting ini kita ke Amerika kono lho yuti streaming lagi ayo ndang podo mencep lagi kurang rumah pengajian dulu sing nyuting tapi bingung ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lek trepengin nyun sewu jamaah sedaya uripmu barokah paribasan bulan iso mletor keturutan donya ning donya yos mening enten gene akhirat wilujeng. Nomor siji kula ajeng tekon bares mawon nyun sewu sedaya mawon nggih. Halo, assalamualaikum. Agama niku penting napa mboten? Aku kuwi kok tenanan lho. Cara ning manah jenengan agama masjid ngene iki penting napa mboten? Sinten mawon sing pengin urip mulya, pengin urip slamet, gampang lek nata anak putu, nata masyarakat, bangun desa, bangun negara. Dawuh Kanjeng Nabi sing nomor siji, aja nganti nyepelekke agama. Halo, assalamualaikum. Mriki niki nggih kathah masjid. Kathah musala. Tenan to? Sampeyan yo roh nggone. Sumerep. Ya kur roh ngene apa tau teko? Lah aku iki kur takon lho. Ngaglek niki enten pirang-pirang masjid. Musala mawon kula itung luweh selikur. Nyun pangapunten. Masjid mriki niki lek wayah ngisak, wayah maghrib, piantune ya kuwatah ngene iki mendina. Lah aku iki kur takon lho. Lek trep pengin
ngaglik soyong ngrembaka niki pun apik, bagus ngaglik, tepuk tangan untuk ngaglik. Niki kula yakin mergo tibarokahing masjid, tibarokahing Gusti Allah, tibarokahing agama. Alhamdulillah. Lan jerene wong iman yakin agama iki penting. Lek kene kapan jam 4 maghrib no kan yo jam 6 setengah 6 rak yo azan. Nggih mboten? Nggih mboten? Wong aku yo ngrungokke Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lek jerene wong iman, lek krungu adzan, lek kok malah muni nyentih-nyentih. Adzan nah, lek ngono ya. Lek kala wong yo teko nyekikis kae. Yo ora ketang wong sepuh, ora ketang wong nom, nyun sewu kok nganti nyepelek ke agama, disumpai karo Kanjeng Nabi, uripmu ora bakal barokah. Ning kula ndelok kahanan ngaglik sakniki perkembangannya luar biasa niki, mergo jamaah sedaya sami ngatoske agama, insyaallah barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Ya nyun sewu lho Bapak Ibu. Lah yang sok-sok wong tani kaya kula jenengan sedene rak ya akeh repote, nggih to? Nggih mboten? Jam 4 adzan ngasar kene Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lek tre urung kok bernyang bergojek repot paribasan nyambet gawe sik urung sampe krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, cangkem aja muni adzan neh. Dadi omongi arekno sing marai wedhus bolak-balik mendem ke ngono lho ya tamon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Endinun buktine benere dawuh Kanjeng Nabi sakniki kula iso mbuktekne. Taun suwidak 5 medun, taun 70 medun. Mriki dereng pateken ten musala. Nggih mboten? Iya apa ora? Wong yasinan jek arang kading tahlilan ora eneng. Iya apa ora? Nggih mboten? Eneng wong nyang masjid malah dilok-lokne. Lah wong jenenge aku rumahku ya desa, mangkat mondok ning jurusan. Kula niki ya ngempit kitab ngono kek karo nggawa sepeda pancal anyar. Elek kok anyar. Daya kok anyar. Iya lek cara saiki ya disangoni wong kabeh yo putrane kae jan sregep nyang pondok niku mergo wong sakniki wong sing iman. Nggih mboten? Lelek mbiyen aku mangkat ngaji lho. Kabeh wong sak desa iki kabeh lek kok nyurahi aku. Yo calon model ngono ya. Aku ya kerasem tenanane aku. Biyen agama ngelok-lokan, nyun pangapunten. Ngaglik iki biyen omah jek arang kading, wong isik saithik. Nggih mboten? Bumine sak rohku ya ora mundhak jembar, ya ora saya ciwut ya panggah iki. Ning mergo padha nyepelekke agama, biyen kula omongke, nyun pangapunten. Bumi sik amba wonge kur saithik, dipangan gaplek mawon ora cukup. Iya apa ora? Lelek saiki nyatane bodho sregep ning masjid, sregep pengajian, bodho sregep yasinan, tahlilan, fidaan, zikiran. Ki apa lho gayane cah-cah saiki kur ngusuk-ngusuk HP ngoten. Nggih mboten? Ning mergo tibarokah ing karo Gusti Allah, uripe awake dhewe dipangan turah. Alhamdulillah. Disandang klombroh. Alhamdulillah. Tumpakane kendaraane anyar-anyar. Alhamdulillah. Mergo niki tibarokahi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Ya nyun sewu upama urung kober nyang, ini tak dudai sisan. Jenengan lewat ngalor iki Bapak Ibu. Ngilen to iki? Ngilen to iki?
Hei sak sirku. Ngetan ngulon kene iki jenengan. Ndung urung tau iki ndek masjid ta iki. Ya mengko iki ndek masjid ta iki. Masjid apa iki? Hei yo kuwi masjid apa burimu iki? Alhamdulillah bae mripate yo bodho roh. Nyun pangapunten. Jenengan kok roh masjid niku roh cagake keramikan mening-mening ngono. Ning urung nyang blas. Gek jenengan lewat ngalor iki karo ngene gek demen ngene lho yo. Kor demen urung tau nyumbang blas iki ta ngono. Kor demen ngene. Insyaallah tibarokahe Gusti Allah anak putumu dadi cah soleh gampang ditoto uripe barokah selamat donya akhirat. Allahumma Allahumma maka ndak ada jawaban tanggal 1 Muharram ngilingke kalih kula jenengan sedaya umating Gusti Allah wis akeh dicoba ditokke sangka pacoban enten sasi Suro. Tanggal 10 Suro niku tanggal sing paling keramat. Kanjeng Nabi Adam diusir king swarga kali Ibu Hawa 100 tahun panggih enten Padang Arafah enten gene Jabal Rahmah tanggal sedoso wulanipun Muharram cara kene ngarani Suro niku dari tembung Asyura artine 10. Kanjeng Nabi Nuh tigae banjir bandang tsunami praune 40 dino kampul-kampul ora ketok daratan medun nemplek lemah enten tanggal sedoso wulan Asyura. Pramila sedoyo ya mengki lek tak critane kan ndak sida terus. Mugi-mugi lek ening reruwetan napa mawon kanthi pengetan dalu niki kita niat ruwatan mugi-mugi dipun luari Gusti Allah. Mugi-mugi panggesangan kita pikantuk barokahipun Allah manggih rayu wilujeng gampang leng nata putra wayah pikantuk donga lan pangestu saking para bisepuh lan para sedherek ingkang sami katuran mriki sedayanipun. Ala bae tunggale karo nggonku genduren wae yen. Lah ombengane ora eneng ati kajane wae gombal. Ya semoga-moga barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Mulakno biyen kapan enten bayi lahir ceprot lek cara nggen kula tigeke bujeng jenenge Tibroko. Brokoi niku dari bahasa Arab artinya barokah iki ditambahi ke ngene Gusti Allah. Urip iki ora mungguh wong lemah ya kur semene ora metu pari ora metu telo. Lah nyatane Gusti Allah yang lewat oyot pelem iki wae gembrandul. Awal lho ndan kecebluan pelem lho engko. Kaya ngoten iki barokah ing Gusti Allah. Allahumma amin. Ngene iki lek pelem iki kok tandur rada adoh masjid urung karuan lek metu wae dul. Lha diomongi katene mulane pelemu ngomahe bodho liya ana rene. Paling ora sing nandur pelem kuwi lho, rada tanduren rene arang kading. Insyaallah uripmu dicukupi Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Mergo biyen agama ngenyek-nyekan, urip carwo kurang sarwa cingkrang, ning mergo sakniki agama dihormati. Alhamdulillah barokah wilujeng barokah barokah sedaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nomor loro pengen barokah nggih? Nggih. Lajeng teko. Halo, assalamualaikum. Ngilmu niku penting napa mboten? Hei, halo, assalamualaikum. Guru, kiai, ustad, ngilmu, pondok, sekolah niku penting napa mboten? Tenan to kowe? Omongmu tak gojengi tenan lho ya kowe. Piantun mriki niki nggih pun enten sing syukuran putrane tamat SD utawa MI ngono ya neng. Lah aku iki kur takon lho. Halo, assalamualaikum. Mbade. Tiang mriki ini nggih pun enten syukuran mbleh dus apa mbleh pitik mergo putrane tamat sanawiyah atau SMP ngoten nggih pun enten. Lah eneng endi yo mayar melok nyumbang aku.
Nyun pangapunten wong sak niki kenapa hidup itu agak susah sedikit. Urip kira barokah. Mergo nganggep ngilmu, nganggep guru, nganggep kiai ki ora penting. Nggih mboten? Lemben dina nyang pengajian syukuran ki ora eneng kok wong sing mulih. Kok sing jenenge anake mulih kok pondok utawa tamat sanawiyah apa SMP. Ben dina nyang pengajian syukuran ya sing kok mulih kok Taiwan. Kok Korea, iya ta? Nggih ta? Nggih. Nah, matane wong saiki leruh duit ngono ora lumrah. Ngono kuwi to. Ya, wis kula dongake barokah Allahumma. Allahumma mergo sing syukuran ke sing mulih ke Taiwan, sing mulih ke Korea, mulakno dhewe tibarokahi mergo gelem slametan. Omahe apik, duwite akeh, nggih mboten? Lah mergo sing tamat sanawiyah, tamat SMA, tamat aliyah, tamat sarjana iki bodho ra gelem slametan. Golek gayen ya bodho angel. Iya ta? Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Lare-lare mriki sedaya sekolahe do dhuwur-dhuwur nggih. Do sarjana nggih to? Golek gaya angel apa gampang? Angel pol. Lah ora kepiye? Lah nyun sewu lho Mbak Lurah. Lah aku teko unuk-unuk lho. Ibu-ibu rek ngrasani aku. Kyaine iki lho lek ngono kuwi. Harang greget niki piye kaya ngono kuwi. Ayo wis tak terima-terimane aku. Ngono lah ngono kuwi jek penak tanggane. Masa kuwi tenan to? Lha kok ireng meneng lho. Lah greget niki piye lah. Lah iki jenenge jek ning desa apa kaya nggen kula enten wong mangkat mondok diceriki ene wong mangkat sekolah diarani ora usum. Lah kula niki mulang ning yai niku pun 30 tahun. Lah kuwi dosen senior pol lho, Dul. Senior ki artine tua. Kula niki mulang kula penting di jurusan bahasa Arab. Neng jurusan bahasa Arab, pendidikan bahasa Arab kok urung tahu cetuk kiai kasan ora mungkin arep nggo ijazah nggen kula. Kowe iki dosen penting to. Kajian buku Arab makna gandul basa Jawa kalih ngapalke alfiyah qawaid. Lah mestine wong aku iki ya dosen ya rada kiai kek ya guru. Lah kuwi lek ngurmati ilmu lho kudune. Lah aku teko iki kudune ya rada di papak apa piye? Kek tasku apa digawakne ya ngoten Mbah Guru. Lah mboten no, aku teko unuk-unuk jam 1 awan mergo sing kula ulang semester rada dur-dur niku. Lah kok malah bocah iki arek muni ngene tarungane. Asem Pak Kasanun teko lek ngono iki. Ayo dibuktekne. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bocah-bocah sak niki golek gaya nangel, nggih mboten? Ijazahe dur-dur ya ora? Lah ora ke piye lah wong boke ngireng-ireng ne kyaine. Kek anake ngasem-ngasem ne. Loh, engko dibandingke masyaallah para yai biyen masyaallah ning pondok ning sekolahan mulak nanggo. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mriki niki enten TPQ, TPA ngoten nggih wonten? Diniah nggih wonten? Sing molang nggih enten. Kata. Gek dibayar napa mboten? Lah trek wong kene iki gregene tenan kok. Ngundang penyanyi lho. Katokan sakmene. Nggih mboten? Edotan selaku bayar 500 kabeh jek bodoh nyawer kuwi tak omone ning jaba desa. Nggih mboten? Lah masa mulang Quran, mulang agama ben sore tekal tekil, lah ditekoni kiyaine dibayar nggih mboten? Mboten, Pak. Lah gregetne asli pol kowe ta ngono. Mulak nonggo, ayo awake dhewe niki lek trepingin maju, pengin urip ki barokah ditambahin Gusti Allah. Nggo para putra wayah sedaya sami dipun giring ten pondok pesantren ngeten nggih. Sing sekolah nggih sami sekolah tenanan nggih. Insyaallah uripe barokah wilujeng. Allahumma
ya jokur enggak gitu kayak sing mulang gue ya bayaran ya orang kita yang sak-sake rah lurah ya no ya ya ngono ya orang kita yang sesasi limola sewu aja kok ngehne ben sasi larek bodoh nah ya insya Allah tambah semangat Allahumma ya jokur lurah itu sing mikir sing wali murid niku nyun sewu putrane sore bodoh nyang TPG disangoni rakaitang rongewu ya yu ya nge perlu nih apa bakule pentoli ben oleh rezeki nge mbetan iya ora sampean nyelengi neng akhirat ya kuwi donyamu sing tenanan mula kula wau matur dawe jeneng Nabi wong niku besok kabeh calone mati lek lagek nyawa niku pisah idza faraka lamun wis ninggalake apa ar-ruhur roh al badana ing awak nudia mongko denundang minas samai saking langit bisa lasi soikatin kelawan telu piro-piro panyeluk. Halo Mbah Mudin rawuh niku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ndi we Din? Heh Din, tak omongi Din. Halo seprofesi dengan saya. Biasane lek kapan pun enten siaran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ten masjid niki lek enten sing wangsul ten ngene ngarsaning Gusti Allah alias sedo kahanan mriki kahanane rak nglangut ngoten nggih mboten iya apa ora ayo dicocokne karo dawuh Kanjeng Nabi lek kapan bareneng wong sedo lagek blek ngoten niko enten pengundang king langit telung pengundang sing krungu sapa nun para tanduran kewan-kewan mula aja sampeyan aja kaget lek kapan ene wong ninggal blek sapi bodoh bengah ya ora niku mergo ning pengundang ka langit lek undange piye dawuh Kanjeng Nabi ya ibna adam hi anak adam atarokta ana to tinggal sapa sira adunya ing donya amit dunya ana to utawi donya tarokat kaninggalake apa donya ka ing sira he si suta awakmu ninggalne donya apa donya sing ninggalne awakmu enten mriki lek enten siaran ngoten siarane pripun sampun tinggal donya ngoten bener kuwi mergo donya iki lemah iki omah iki dalan iki montor iki tidak akan kemana-mana panggah ning kene leh mung klumpuk nirina wengi leh mung klumpuk niku ya akhire besok kok tinggal brung yem ngomongi pisan sajake yem lah kok roh jenengku ya ya alhamdulillah ngono lho mergo tangga kuwi jenenge Tukiyem ngono lho ngono lho mrene ya Tukiyem teko ta yam ngono oh nitik lek nglumpuk ne kaya ngene iki apa dadi omah apa dadi lemah apa sapi apa montor sembarang kalir nitik lek nglumpuk ne direwangi sikil niki nggih sirah-sirah nggih sikil ente-entane iki kur kok tinggal brung lah mestine lah oleh wong iki lek nglumpuk-nglumpuk ne ya digowo ya ora nggih mboten mboten ngoten donya nitik lek nglumpuk ne kaya ngene iki ente-ente ane kur kok tinggal mulana kula ngiling nih ya salok ya gawanan salok ya gawanan ya nge nyekolake anak nge nyangoni tuku pentol mangkuin ini nyalengi neng swarga ngono lo mi ngono lo nge nge lengan ini nyun sewu lo ibu-ibu nyun sewu apa yang singkur daster ikur telunan ya reneng toh minimal rak pitu neng lek sing jeneng ruko eleh si to iso ora beneh rena moso sangang taun arek ndak ganti lah aku ya tau liwat dul kono enteng mbah wis rada sepuh esuk-esuk jam 8 aku mlaku-mlaku lek kok jereng apa putih ra putih kuning ra kuning moso ruko kok batik kok ngene aku terus no kula mandek kula tekan ini ku napa lho mbah jereng rukuh nak
ngono gek niku pun pinten taun? 9 taun lho nang. Awet nggih lek ngono kuwi. Awet ndasmu kuwi ya. Ngono kuwi ali-aline iki tak delokke driji papat tinggone ali-ali kabeh. Weduse pating brembek, sapine pating bengah, omahe sik apike ya wis tuwek. Oh alah Mbah, mbok ya saluk kok tukokne lawon aku ngono. Wis muga-muga sedaya paringi panjang yuswa. Allahumma amin. Allahumma amin. Lho lek wong sing ngalim, sing ngerti, sing duwe ilmu, donya iki lek nglumpuk niki sebagian ya ditinggalke anak putu, sing sebagian ayo padha nggih sangu nyang akhirat, nggih sangu ngibadah. Insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Ngarep slametan embleh pitik ngenteni lek pitik sing gering. Cuwili kaya gawe ambeng yo ngalah. Puluk pisane sentang. Biang ngeten ngono ya. Ya, muga-muga barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyumbang masjid niki 2000 abote kaya mbuh. Ngono gar nyangoni anake lek ngomel kaya mbuh. Nang ini iki lek golek kaya mbuh joko entek-entekne nyangoni 2000 lho nyang kuping sampe nging-nging. Nggih mboten. Mboten. Lah kok nggih tenan nggih piye lho. Ya wis muga-muga barokah. Allahumma Allahumma sing nomor loro nggo sing penting nggo putrane dikenalke ten sekolah insyaallah menjadi barokah menjadi luweh maju. Allahumma Allahumma nggo donya sing enten iki sebagian lho sing telung pengundang aja mak ta ana ta ngumpulake sapa sira ka ing donya amit dunya ana ta utawi donya iku jamaat kang lempit apa donya ka ing sira jane awakmu ki sing ngumpulne donya apa donya sing ngumpulke awakmu entek-entekane awake dene iki tilempet donya mulakno nggo dikeki barokah donya kathah kita sangu enten ngene donya ya sangu nggih akhirat insyaallah mbulare mletor donya akhirat. Allahumma Allahumma aku mbedek sesuk mesti masjide bek wis jamae krungu adzan ndang bodho mlayu ning masjid. Allahumma amin. Lah lek ngerti ganjarane wong ning masjid masyaallah Gusti Allah arep bakal paring limang kamulyan marang wong sing nanggengne salat jamaah ning masjid. Lho sing omahe cedhek warang ini iki ya nyang apa ora ora genah nyang ora nggih to. Allahumma amin. Iki sapa sing uripe sik rodok kangelan krasa fakir wis sugih sik panggang gerasang ae. Nomor 1 Lam Yusuf ora bakal ngenani hu ing wong kang rajin salat jamaah apa fakrun kefakiran. Fakir iki ora kur wong ora duwe. Wong-wong suge-suge kaya barak aku iki sosok ya pikir ae atine. Wong lek atine pikir panggah grasang mawon. Nggih mboten? Nggih mboten? Ngono lho, wong suge malah ora iso nikmati. Aku tal-talno to mateni sapa sira ka ing donya mateni sapa sira adunya ing donya. Amit dunya ana ta utawi donya kotalat kamateni apa donya kaing sira sidane iki awake dhewe iki ngalahne donya wong donya sing numpak awake dhewe. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah wong iki lek pinter duwe ilmu lano ilmu niku penting pangerten niku sosok ya nyang pengajian bareng ngono donya pirang-pirang malah ditumpaki donya jam 6 bature jam 5 sore sarungan mericit macak mening siap kopian mening wis karo ndelok kiwa tengen wis penah kok ijik ning Tegal maghrib deng lah ngolek ngantek kesurupan karo dalan aku ora tanggung jawab lho ora ngono. Halo assalamualaikum. Wong kaya ngono kuwi jenenge ditumpaki do ora kok numpak do
numpak donya ngoten lho nggih. Nggih. Ngono lho. Dadi yo sarunge sing wening ngono santri ngono kuwi lho kerudunge awi-awi ngono kuwi ngono lho yo yo. Nggih. Ngono lho bodohan nggih sedekah ngono syukur nek bodoh haji kabeh Allahumma Allahumma omahe apik sawaya mbok duwite pirang-pirang Mekah erong tauro. Kuwi mana iki-iki. Lah kuwi jenenge wong ditumpaki donya. Ngono lho, ndek mobil lho ora tau nggih metu blas. Syukur tidak kaya ning garasi ae ditumpaki iman. Metu-metu malah kon ngumbah kon ngragati kon majeki lah kok gelem temen ngono kuwi. Mbok ya sekali-kali ditumpaki nyang Mekah ono. Nah carane piye sesuk mobilnya diumbah karo ditekoni bil mobil kowe tak tumpaki nyang Mekah gelem. Lek menenge tandane gelem kek dolen. Sing desa sapi pirang-pirang kuwi lho. Halo assalamualaikum. Sapi sita omongan karo Mbah Kaji dagang niku nyuwun pangapunten saiki regane 20 juta 30 juta. Kek Kaji ki murah era mung 35 juta. Umroh kok 20 juta. Ana iki bodho iman. Ngantek to. Lah wong kok gelem kok nimpali tletong sapi ya ora. Halo, halo Mas Solih ala Muhammad. Halo Mas Solih ala Muhammad. Lah kok gelem ento yo yo iki bendina kon nyewoki sapi wedhus. Jajal to. Wedhus iki kewan gobloke kon nyewoki sampean kok gelem. Lah lha nggih lantaran nun kuwi ra nglumpukne nyambut gawe ya bener ning saloke ya gunakno nggih ning akhir insyaallah barokah wilujeng Allahumma. Halo assalamualaikum. Nomor 1 aja nganti nyepelekke agama nggih. Ayo masjid langgar musala diramekke madrasah diopeni guru diopeni bocah-bocah diurak-urak disangoni kon sekolah. Ngoten lho nggih. Nomor 3 arep teko aku. Pimpinan ngono iki penting ora? Penting. Hei, halo assalamualaikum. Pemimpin kaya barane RT, kami tuwa, mudin, kelompok jamaah yasinan, ketua-ketua ngono iki penting napa mboten? Penting. Penting. Sing tak gojeng iki ya ngomongmu lho, mboten lek penting ya ya dicocokne. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong istakhofang ngremehake sapa wong biruasai kelawan pimpinan khosiro mongko rugi sapa wong adunya ing nata donya. Halo assalamualaikum. Pengin nggih donya niki tata sae makmur pengin nggih. Nggih saestu nggih. Nomor 3 aja nganti nyepelekke pimpinan. Wis pimpinan apa ae? Lek ning lingkungan ya RT, lek ning dusun ya kami tuwa, lek ning lingkungan neh ya ning pimpinan yasinan, lek ning masjid nggih enten imam. Nggih mboten? Halo Pak RT, assalamualaikum. Jan RT iki pimpinan sejati tenan. Kuwi lek ene wong nyepelekne bahaya lho yu. Gimana ngerti ya boleh teko ora dugi ya. Halo Pak RT, sakai kabar gembira pejabat desa sing mlebu swarga dhisik udu Pak Lurah udu cari RT tenan lho yu bojomu kabeh kan magang RT lek pengen mlebu swarga. Lah kok ngono nun jelas RT ngoten pejabat nampa SK ning ikhlas ora njaluk bayaran. Nggih mboten? Ning jane lek ening ya luwe apik. Ning nyuwun pangapunten kok nganti mergo kuwi penting ning lingkungan kok ora diatur RT. Eh, murat marit ya ora? Nggih mboten? Gek bengkok RT ge saruhku ya raten mengalor iki. Tandurane biasane umbul-umbul karo gendera. Gayane kami tuwa kabeh diblekne RT. Nyun sewu lho awak. Iya ora? Mulakno aku arep tak omongi wong wedok-wedok lho. Kok nganti enten masyarakat wani nyepelekne nyang pimpinan senajan pangkate nggur RT.
disumpahi karo Gusti Kanjeng Nabi, rezekimu panggah seret. Aku saya ngubis itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten lho, kaya aku ki aja banyu putih, aja cahe kopi. Ireng-irenge sepur dolah kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, enten wong niku sing gruwekene titen ana ning lingkupan niki dawuh Kanjeng Nabi nggo dicocokne lek trekine pengin tentrem, ayo padha hormat karo pimpinan. Ngoten lho nggih. Eneng ta wong sing gruwekene. Bu, Pak RT iki perintah, benjing malam Jumat. Apa sesuk iki? Malam Jumat kliwone wae metu engklek-engklek ngene. Jeng malam Jumat kliwon, sok malam 17 Suro, ibu-ibu sak putrane sedaya diaturi tindak pengajian mergo kasanun ajeng ceramah. Lha kuwi lek sing ngomongi RT wong wedok ya ora ngene blas ngono ya. Lha kok panggah lek nyisiki kayu telo karo nguwik-nguwik makanane wedhus. Lah masa Pak RT ini pun bu nggih nyun pamit nggih. Lah masa RT ini mulai karek karo nyedil pada raine RT lho. Wah kok nganti enten wong wedok apa wong lanang wani ngonok niten gene Pak RT mpun disumpai karo Kanjeng Nabi, lingkungan ora iso tentrem, wong sing nyebelek ni rezekine panggah seret. Neng tak dulu saja ibu-ibu ini sedulur aja sami hormat karo pimpinan, ngeten nggih. Insya Allah uripe barokah wilujeng. Allahumma, apa neh kami tua kok sepelek nih, apa neh lurah kok sepelek nih, apa neh camat kok sepelek nih. Oh, demen ratan murah kekas pasak. Bunda si dengkulmu ya rasa no angel no tondu, angel no tondu. Pun sak niki secara luas nasional saya tunjukkan, mumpung sekarang niki nggone wong demo. Niki demo bodohan sak Indonesia. Kula sing paling mboten patek setuju. Mandelok dulur-dulure awake dene Irian Jaya. Kuwi wong angel diatur, wong manut pimpinan apa wong angel? Rasakno. Indonesia niki pun dipimpin pinten presiden, mulai Mbah Karno, Mbah Harto, Mbah Gus Dur, Mbah Megawati, Mbah Yudhoyono, Mbah Habibie, Mbah Jokowi. Nyapa non golek kerjanan kok angele kaya ngene, golek rabu angel. Pimpinan niku sing milih Gusti Allah, menungso milih kurungi lantaran niku wong jegek-jegeking menungso pilihane sing kuwasa. Nyapa kok kaya ora toto-toto, mergo masyarakate angel ditoto. Bener ya ti demo, ora bener apa neh, mulakno negarane ge. Mulane awake dhewe ayo kelompok jamaah niki sedaya khususe engko jamaah-jamaah sedaya, ayo latihan hormat pimpinan, insya Allah daerah negara makmur. Allahumma Allahumma lelet repengin gekir, ayo demo kono. Ngoten lho, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma Allahumma. Nah yang ngono lho ramana. Mana muga-muga kene iki tentrem. Allahumma. Halo Bu, assalamualaikum. Halo Bu, assalamualaikum. Tak omong ya lek perkara donya ya nundan aku tak tekok wong wedok. Nyun sewu Bu. Lek bodho ngarep iki pengin ali-alimu iki tambah rodok gedhi. Lek sok bodho ngarepke gelangmu iki pengin rodok gedhi. Lek sok bodho ngarep iki kalungmu pengin mundhak dawa. Montormu sing ekrek-ekrek iki ganti Nmax sing anyar, syukur lek mobil apik kaya tekku kae. Paham lho, tuman barang amur ati pameri. Ngono nyun sewu, nyun sewu. Lek jenengan omahe paribasan pengin apik kaya sebelah niki. Kula iso mbedhe
kuncine nggur sitok sampean tak kabari tenan iki. Pimpinan sejati ning omah-omahe wong lanang bojo sampean. Meneng wae to sikne. Kowe-kowe ning bagiane dhewe. Ngono-ngono. Halo Bu, assalamualaikum. Lek pengin rezekimu kutuk, keluargamu toto, anakmu gampang ditoto, kuncine setunggal. Pimpinan sejati sing pimpinan paling rendah ning gene keluarga niku wong lanang. Mulak to aja kaget, sirah kok nggih sikil, sikil kok nggih sirah, kerja ringkel wali awan bengi ora leren. Ning lek wong wedok sik panggah wani nyepelekne wong lanang, apa neh maneni karo bojone. Yalah, alah rezeki ya panggah angel ngono lho ya. Makna ya wis muga-muga sedaya mawon sing dek ing gaene nyente-nyente bodho laran, ngoten lho nggih. Nggih Bu nggih. Eh, lha mbok bendina wenyang pengajian yasinan lera-leren bendina lek mu cengkak cengku ning lek kowe nyang bojo nyepelekne apa neh maneni. Lah sosoke moso mandak wong lanang ke aku ya tau liwat dhewe kono ya. Ya kulon kono. Alewat kulon kono ki ya tau ta. Nyuwun sewu, aku ya liwat asar-asar ndek kuwi. Mandak sing lanang ki muni sak kecam. Lah kok wong wedoke karo cincin. Piye makmu? Ya kuwi yo marai nandur jagung bule ki ngono lho kamu. Marai ngewedhus bolak-balik mendem ki ya ngono lho. Marai sapi arep manak broyongen ki ya ngono lho kamu ngono. Marai bocah-bocah angel dikandhani ki ya ngono kuwi. Lano muga-muga awake dhewe wong sing hormat karo pimpinan insyaallah sejahtera bahagia selamat dunia akhirat. Allahumma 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 kula bulanmu pengen meletor. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Nggih nata ngaglik, nggih nata kami tuan lingkungan keluarga mriki satu agama, dua ilmu, tiga pimpinan hormatilah. Lima kurang loro gek mulih. Ngoten lho nggih. Nggih. Jemaah kliwon soal iki mang. Aku soal mampir Tegalsari sian. Nyun pangapunten, kula ajeng tekok. Enten mriki niki cara tangga teparo ngono kuwi ya remang sampean jek penting ora? Penting. Lha aku takon, halo assalamualaikum. Tangga teparo niku penting napa mboten? Penting. Tenane. Omonganmu tak gojengi tenan lho men, men. Nalika lair sing rubung. Ayo muni tanggane wis bar tingoni gek mulih. Nalika lair sing rubung dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot wayah dadi manten sing remek mati jam telu bengi sing mendam lek ndira dijamuran ngeno. Alah kuwi kelakuane wong aglik kidul lek kuwi. Lah bodho pungkur kalo. Bodho pungkur kalo. Halo assalamualaikum. Bodho pungkure wong ibu-ibu iki ra ora patek ning masjid ora tebir ya ta. Aku roe kur wong lanang-lanang kuwi sing ning masjid lek pripun to iki wong ning omah ya nata meja nata taplak nata rodel lha aku ya ngibadah ganjarane gedhe opo nggih. Nah ngono ki arek ya kober ngomongi anake wedok ning sing tak omongi wong wis mati biyen iki. Nah mosok arek ngomongi anake wedok nduk-nduk sesuk ge jek bodho sedina rotine sing api-api aja kok tok nesek lah ngono. Ajare ya ning tenan kene. Lek perlu kursi sing anyar lek tuku pakmu kok Ponorogo kuwi aja kok jejer. Nggih jiyak jakan anake tangga. Ngono wedokan, ya ta? Mboten. Ya ta? Nah beres sih. Lihat anak itu lah kaya nyauri.
lan bincing napa lho pusing nggih badan. Alah tangga cedheke ora patek penting. Wis gedang-gedang kluthuk sing ora kena cekek jaran kuwi lha wis. Kacang-kacang kopong apa-apa kuwi ngono. Arang-arang ginang blempem ora wis. Lah kaya ngono jelek ditekoni Kiai Kasanun tangga yo penting. Masya Allah. Wong saiki lek kur kok pameri kursi anyar ora nggu. Kok pameri roti api ora nggu. Lah tenan bodo limang dino tangga wis mangan yang tegan yang sawah yang pasar yang kantor. Lah kok masa kursine anyar lagi dijejer. Rotine sing api-api ditokne nggih nyepaki kancane dulure kenalane sing sugih-sugih sing ado-ado kono. Lah ngono ki remangsane lek mati besok sing mendem sapa? Lelek matu mantu repot ngono kae masane sing rewang sapa? Ngono iya ta? Kaya tangga ta? Tenan ngantek bodho 26 dina lho roti sik utuh plesteran. Lah bareng bodho 27 dina iki dibuka lah dalah. Lah ya iya lho nggonmu kuwi nyatane kuwi. Lah mosok wis roti jamuran panganan ra enak lah kok dadak. Yo kowe roti rada jamuran arep. Cekeken dhewe. Kaya ngono ya andene lek nyang tangga kowe. Mlano sedaya sami rukun kali tangga teparo nggih. Ya iki bulan mletor kaya dalu niki rukun wong sak desa, rukun wong sak lingkungan, ngaji bareng, takziah bareng, kerja bakti bareng, insya Allah urip mulya. Allahumma Allahumma mulakno tak ruwat pisan bengi iki. Ngruwat ki sing penting ora ning telu, nomor siji lairing Bathara Kala, nomor loro dandang jebol, nomor telu hubungane karo kadis niki pring wong wang. Kowe ngerti pring wong wang ora? Pring wong wang lek sampean graji kene ora leh ros, kene ora leh ora bolong nggih to. Lek wong tuwa biyen niku kon gecek niku jenenge diru. Maksude napa? Lah kuwi nggih nginceng tangga. Ngono, lah ngono mandak tanggane lekas tuku ali-ali mleri ini. Lah kale, kale adol wedhus dek iki nggih tuku ali-ali lho. Ngono, gek mosok ning buritan ngene ta muni. Mandak yang pengajian ini lho kancane nganggo ali-ali cilik teko ngomah sesuk erek. Mandak cekek ana ali-ali aku remilek lho. Padine arep pamer tetek nyang pengajian bareng. Lah ora melok karo mbrebes ya koyo ngene. Kek ngono iki karo nyampluki weduse ngono kok ya randang gedhi-gedhi kowe. Ngono kuwi lho nyuwun pangapunten. Loh, Deng Nabi dawuh ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ora marang tangga. Sedaya mawon sami gawe sae kalih tangga teparo nggih. Nggih. Insya Allah tentrem. Allahumma balik kurbaraane pilihan apa pilihan lurah, apa pilihan bupati, apa pilihan presiden, apa pilihan caleg. Lah isto sing penting rukun karo tangga ngoten lho nggih. Ya milih iso sing sing syukur lah iso mlumpuk ya ora iso ya ora apa-apa. Ngono lah nek ngedum duit ya tampan nono ngono lah wis. Ngene wis aku nek ya aja meksa ngoten lho nggih. Nggih. Gelek wis nampa cangkemmu kuwi meneng aja ngomel ae. Ngono gek ya pilihan tenan, ngono lho ya. Ben aja du. Ngono. Ngomel duwite nampa ora milih kuwi jan wong neraka tenan ngono. Ngono ra ngono. Ngono lho dewan ta ngono wong. Wong kene iki api-api lek tra iya ya terus sang ono sing rada akeh. Nah ya ora usah ngoten nggih. Nggih. Lah nek wong sedekah ya ditampa sing sae, ning aja nginceng teke tong. Ngono, mergo sing ndadekne Gusti. Sing penting rukun karo tangga. Lah mosok nek kari tanggane, kowe mang milih sapa? Lah tanggane isane ngalah beda. Lah kok ngoneni to? Lah piye wong 20 wis kadung kok tampa? Ngono kuwi ngono. Lah wis marai giye kirane ya kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggo sami sae kalih tangga teparo nggih. Pring wong wangmu geceken. Lah tangga bendina metu kok inceng, tangga masak ngene kok inceng, tangga tuku ngene kok inceng. Wah, atimu neraka ora bakal tentrem, ora bakal swarga. Ngoten lho nggih.
ngono dadi lek tangga tukuke melok marem ngono lho ning ya wangel aku diangel ngono bare sae nah tanggane tuku mobil ya alhamdulillah ketok ya karo demak-demak alhamdulillah ya le ngono jane ya mbrebes mili kapan le kayak lek ngelayat aku nunut ya ngono dadi malah menak nggih to nggih mboten ngono aja kok malah rena-rena ngoten niku kok wonge mulai matek mulai lahir ngantek matek ngrepoti tangga gek wonge nyun sewu lho nek rada sugih-sugih kaya bare aku nyapa nganggae conto wong liya wonge lek rada jekek-jekek kaya aku iso sok nyepelekne tangga nyun sewu lho wong sugih-sugih baraan kula boloku nggih aku iki tau dieling ni karo Gusti Allah langsung iki nyun pangapunten 3 taun pungkur iki Ponorogo sasi telu dan deres angin kodul kulon ngarep kula rek ngarep omah sing tau omah nggen kula rek ning sawah ngarepe ning peleme loro gedhe-gedhe lah ngono iki arekno yo suwemplah kabeh kek godhonge reseke nasang ning teras kabeh lah aku ini sarene wong sugih lah mobil anyar-anyar ya loro aku nyapa lah teriak aku wong sugih asirku arena ngono duit ya akeh neng ban sawah kiwa tengen omah ya mbok ya mbok ngono nyapa lah aku wong sugih nek asirku aku duit neng bank ya pirang-pirang bares ya sing jenengi aku ini ngaku ya pegawai tadi si jiki ondo ngono kaya kalau ngomong ini ondo ya ngono kaya karo nomor loro ini arit gantol ini arit sing tiga igaran dowo pring nih kok aku ndak duwe yuk lah wong sugi arit gantol lah ngebelang kerana apa lah lah ngono kaya ya dibengok ya karo Gusti Allah ayo non anci-anci o mobil kue wong sugih ngeduk nih reksek memang lho lesidane tonggo kue ya rapatek duwe katek ya rondo pisan biasanya tak sepelek nih lah kok baik di duduk nih karo Gusti Allah sidane tak berangkangi mbah ngampe londo ngono lho rungok nawudan ngono pas ngono kue wong sugih karo wong rapatek duwe praya rodok penting wong orang duwe nggih mboten nggih mboten sumpah sak melarat-melarat itu tanggaku ora tau jawab nyilih mobil nyang aku. Lah istuwek ora iso nyetiran nggih apa nyilih. Ngono kuwi. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma apa neh kok mantu. Yuh, mantu iki tau ndek undangan 2000 kok nanggap wayang campur sari 3 dina. Yuh, yuh, yuh. Lah kok ya dibengoki karo Gusti Allah. Ayo non, gangno dhewe. Sidane wong sak kami tuane nggen kula 6 RT tak aturi kabeh sitok-sitok. Nang sarene aku iki ya kiai lek ngomong ya penak ndre arep urip. Nyocokne karo dawuh Kanjeng Nabi, man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparu, khosira mongko bakar rugi sapa wong almanafi aing kemanfaatan. Lek uripmu pengin tentrem pengin rejo ning donya iki aja nganti nyepelekne tong. Aturi sik, sing tak aturi sik mergo arek oleh manfaat ora kok sing nampa tamu, gampang nampa tamu. Nomor 1 ya sing tukang pecel kayu. Nomor 2 ya tukang adang isah-isah pasang gedhek liyane. Nggih mboten? Iya ora? Mulakno estunggo rukun karo tangga teparo, nggih? Mulakno mulai bengi iki wong wedok oleh rasan-rasan. Sing penting ora krungu wong liya. Ya sing krungu kok ora awake dhewe kok omong karo wedhus lho ya rasane-rasane karo wedhus ngono mang lho. Walah dus, dus pikir randang gedhe-gedhe, tangga-tangga iki kursine anyar. Tangga-tangga iki ali-aline anyar ngono bodho omong karo wedhus ben disunggat ndasmu bodhoane tak omong ngono. Ngono lho nggih, sing sae kalih tangga teparo nggih. Dosa gedhe mlur rukun, yang penting rukun nggo nggih bangun ngaglik niki, nggih gawe tentrem ngaglik niki intine pokok ora ning wong ngrusuhi tangga, insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Terakhir
sinten lek trepengin niki sing badhe kula ruwat, kula ngruwat gedhe enten dalu niki uger-ugering ruwat enten Petara Guru. Petara Guru niku jejering pimpinan kula jenengan sedaya para kakung. Jeng Nabi dawuh lek wong lanang pengin madeg jejeg gapitmu dadi Petara Guru tenan kondang donya akhirat, selamat donya akhirat. Wong lanang iki lek trek ganteng pengin awet ganteng, pangkat pengin awet pangkat, lek sehat pengin awet sehat. Ayo umurku wis tuwek lho dul ngene iki ta. Lek pengin kowe engkres ini tak omongi Pak Guru. Kuncine wong lanang iku sitok. Aja nganti nyepelekne bojo. Iki lirih-lirih wong wedok ben aja krungu ngono tak omong ngono kowe. Ini kunci di dalam kehidupan. Nyun sewu Kang Lurah, awake dhewe niki sedaya dadi Petara Guru. Mula kudu diruwat dalu niki. Sasi Muharram. Lek pengin parang mulya, pengin ngaglik jejeg, uger-ugere manggone ning wong lanang. Pokok wong lanang iki sitok mulyakne bojo, ngajeni bojo, ora nyepelekne karo garwa putri ya bojo wadon. Insya Allah donya akhirat selamat wong lanang. Allahumma tepuk tangan untuk wong lanang boloku kabeh. Neng kok kowe ngantek nyepelekne bojomu apa neh nglirik bojone wong liya. Wah konangan tangga denda wedi rong trek kowe ta ngono. Nah mulane niki nyun sewu wong lanang arep ngaku njoro langit contone Petara Guru dadi kala lair Petara kala ngrusaki donya sing kudu diruwat mergo kleru. Nyun pangapunten mergo wong lanang niku nyun sewu Bu, wong lanang ngoten uteke dobel songo tenan, uteke dobel songo, nafsune kursito. Neng lek ibu-ibu niku nyun sewu lho Bu, jenengan niku uteke kursito nafsune songo. Edo omongi arekno nafsune songo ya lah ngenyek ya buktekne ya wong wedok iki nafsune sing songo mandak nyang mantenan kok roh koncone tase anyar teko omah geger, roh kalunge bojo tanggane anyar, alah geger. Lek wong lanang lek kur ngerti barane klambi tas kalung sandal eleh orang gubris. Lek tak kene ndi lho klambi ya bodho ora tau salin ya kur kuwi ya kan ora masalah. Ning cobane Petara Guru kursitok nyun sewu boloku santri kakung. Nggo awake dhewe lek trepinge uripmu mulya, slamet jegek ning donya tumu sing akhirat. Aja nganti nganggae dolanan wong wedok apa neh nyepelek nih karo gini bojo. Oh sampiuh dunia akhirat weh. Nah kok warok kaya ngomong kenek sitok weh, ketek kenek Petari Durga. Alah yo jan tenana weh, buta sitok weh jan nemen tenana. Lek neng Ponorogo manggone iki lho neng Dung Banteng kita ngomong-ngomong weh. Alah le saiki tutup buyar malah murat mari teko ngenti-ngenti kene ngemurat mari teko parang yo apa malah. Yes, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma kurang jekek apa Petara Guru ning lek wis kenek sitok kuwi tak omongi sampean. Jenenge Petari Durga niku asale buta renges ratu demit, ngaku ya buta ra ngaku ya buta. Mulane lek wong wedok kok wis gelem madeg Petari Durga, oh bahaya, kaya buta tenan kuwi. Ning ngono kuwi ya Petara Guru sosok ya lali tenan oleh WA ngene ya salah tafsir rasa saya asem tenan yo ngono iki tenan lek kudu diruwat wong lanange mulakno HP ini bojomu iki kedeloken yo kuwi tenan kuwi tak omongno ora kok delok ngono kuwi bahaya kuwi tak omongno mulakno aku iki ora dhewe mergo rondo-rondo iki padha nggowe ani aku marai punyai geger ngono ngono mana lek trepe lho nyun sewu buta renges wis kadung nyun pangapunten. Wong lanang tak critani wong wedok niku duwe mata aji pamelengan panglemunan ya pamelengan wis to lambe ora patek ayu to kok wis gelem mata aji kuwi katanya diperbaik-baiki
Yang petoro guru ki yo matane dingene apa ya? Petoro guru lho matane dingene apa? Lah wong petani durkoe demit. Ning lek wis mata aji pamelengan niku ketoke midod dari medun saka kayangan Suralaya. Mula nggih conto wong sak donya wong nganti keterting nafsu tumete sing banyola lair perkara. Lek niku contone petara kala ning lek nganti wong lanang terajang siji sing jenenge niki nyun pangapunten lair kala renorno ya mlarat ya lara ya geger ya sembarang kalir niku asale saka mriku niku ana ya alhamdulillah niki bapak-bapak sregep ning pengajian ge wong wedok niku nyun sewu lho cah ban ser pawakane wong wedok iki ayu kaya gula jawa. Wong wedok iki kaya gula Jawa lho. Gula Jawa niku ora enten sing gula cithakane enten sing cilik gek kuning, enek sing gedhi gek ireng ra ngono lho. Gula Jawa kuwi yang ning tak omongi, sampean tak omongi, antarane sing gedhi ireng karo sing cilik tipis kuning kuwi rasane padha legine. Kulino ngamati ndasmu kuwi ya. Mulane jenengan kok wis kagungan sita insyaallah wong wedo sak donya niku rasane padha mawon. Lah wis dadi nek dhewe tenan malehi. Halah-halah wis to mbok ayu kaya ngopo lah wis dadi nek dhewe tenan malehi. Delok to artis-artis ning Jakarta iki bojone ra ayu-ayu artis mening-mening to. Lah nyapa kok padha pekatan. Mergo ayu kaya ngopo wong wedoe kaya gula Jawa. Dadi antaraning mulane bojomu iki maso ireng mblenduk tlatenono. Kuwi rasane ya legi ngono ta omong ngono. Mulai ora kelingan ngono iki ora ya dadi petara guru tenan. Muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Aku mbiyen ya ngalami ibunyae mbiyen tak rabi lek karo Sahrini saiki sik ayu bunyae jaman semono. Omong ngono. Lah bareng saiki to, piyo? Aku mulai ngaji jam 12 teko omah tak goleki Sahrini nyandi aku. Lah kok malih ro ngamben ngene aku ngono. Ngono lah Mate. Nek ya wis piye ya, muga-muga barokah wilujeng. Allahumma awas lek ngantek omong bojoku kowe tau ta. Ngono lho. Lah wong lanang ya tunggal ya jelehi mbok de. Lanang ya lek maringi Gusti Allah niki tu syukuri alhamdulillah. Ngono ta ngono wong lanang jelehi esuk tangi angop njeluk kopi. Iya ta? Keselukurukane njaluk pijet ya ora. Telaten ana ae, ngono ta ngono kuwi barokahe Gusti Allah. Pokok wong kakung karo wong putri tentrem, donya barokah. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi kita sedaya ngatosaken agami, agama digatekne, ngilmu digatekne, pimpinan bodho dihormati, tangga teparo bodho diopeni. Bojo keluarga bodo 300 nesa itu alhamdulillah engko kita syukur bulane insyaallah saat niki ngaklik meletor alhamdulillah diparingi sehat diparingi sugih diparingi mulya alhamdulillah niku sing barokai sing maringi Gusti neng pun supe Bu bulan niku meletori kur sedelut tanggal 15-16 niku kur sedelut delit engkas gek tanggal 17-18 alias panglong tandane panglong apa nun kabeh bodoh meloro onyang arep tak dudoi bibaya disakri kelawan putih yang rambut masa aku lekas eneng sing putih tau nek gue nah niki pun wayai ngerti niki lalu disik ya saro apa-apa disiau nyun sewu pasuryan niki paningal pun radim blawur praupan pun bopeng-bopeng jenggot pun mulai putih melungker boyok bolak-balik kecetit apa neseng wis bolak-balik mlebu rumah sakit ge apa neseng wis kerep ngipi cetuk slamete mae kuwi ngati-ngati summa ya ghibu wis disyukuri bulane mletor ning urip kaya bulan ora ning bulan mletor terus gelempanglong ra gelempanglong sing maune ayu sudo dadi elek semaya ibu mongko nuli angslup sing ganteng sing rasa nuli rada misrup
aja neh kur kaya barakane wong awake dhewe man kula duduhke sak kondang-kondangi lek cara Ponorogo tak duduhke bupati biyen-biyen mulai barakane Gatot Sumani Markum Singodimejo Mohadi Amin sak barakane dereng dangun iki mriki Pak Mantri eleh saiki bodho wis bodho ambles mlebet. Negara didaya Amerika pernah dipimpin George Bush, Bill Clinton, George Walker Bush. Alang pun ini ku Eropa dipimpin dengan tangan besinya seorang Perdana Menteri Inggris Margaret Thatcher. Sakniki wis bodoh angsluk kabeh bodohan. Kek ya bodoh siap-siap poko urung. Ya mpun monggo kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir mengkile empun sampean tidu berarti enten panyeluk telung panyeluk niku wau lek jenengan pun dikafani ngoten nika diceluk aku nyeritakne piye. Masya Allah awakmu arep lunga marang panggunan kan adoh kang ora bakal bali awakmu bakal numpak tumpakan lan ora bakal numpak sepadane awakmu bakal omah sing omah iku dudu omahmu babar pisan. Awakmu ra nggawa kesugihan apa-apa, ra nggawa kepadangan nggawa nikur ngamal sedaya. Pramila monggo enten donya ampun kaya ngenten penake, alhamdulillah. Karek nata sangu mboko sekedhik ten ngene akhe. Bunci siji la ilaha illallah, demen tenagamu nggo ditata awake dhewe insyaallah mletor ten ngene akhirat. Allahumma Allahumma sasi suro niki kawitaning bulan Muharram awake dhewe niki mlebet enten taun 1400 kawan dosa setunggal tambah yuswa alhamdulillah. Mengo tangga teparo sing sak jajar jenengan pun kathah sing boten enten menta man kancamu barane kancamu slup gateng lho yo saiki wis bodho reneng to gek sampean dikeki Gusti Allah kaya ngeten gak kor kuwi kur kon ngenteni niku tok. Pramila faida adbaro nasu wong-wong wis bodho mulih saka kuburan. Masya Allah Gusti Allah dawuh. Menungso wong-wong wis bodho ninggalke kowe kabeh awakmu kur kare ijen dhewe mple. Ora neng sing gelem ngancani awakmu padahal kowe mbiyen tak celuk tak jak salat. Kowe ora nggape. Tak japik nyang tonggo malah nyenti-nyenti. Tak japik nyang bojo malah kerep nukari. Tak jak ngurmati pimpinan kowe malah wani. Neng kowe mergo mbiyen ya sik kerep teko neng pengajian, kowe ya sik nyangoni anakmu, kowe ya sik gelem demen neng masjid. Wa ana khalih utawi ingsun Gusti Allah arhamuka melasi ing awakmu. Alhamdulillah. Awake dhewe niki ndonga nyuwun kawelasanipun Gusti Allah. Insyaallah nek Gusti Allah pun melasi awake dhewe di ngapura. Allahumma Allahumma amin. Lantaranipun kathah pramila enten wulan Muharram niki dimutke kula jenengan sedaya. Nggo niki kur karek sedinten apa rong dinten niki? Nggo nyuwun kalian gini Gusti Allah ngatang-ngatakan wirid zikir para raos daya nggih. Insyaallah insyaallah mugi-mugi barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Ridwanillah wali syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Niki kathah pacoben negari kita kathah ingkang sami mboten trima demo-demo kathah ingkang nggih ngoten niku wani kalian pemerintah napa pripun karepe kula nggih mboten ngertos wong lari-lari kula mau nggih mboten kenging nggih pun kita dongaaken mugi-mugi manahe sami ditata kalian Gusti Allah ngoten nggih. Sederek-sederek sing enten Papua sing bung-bungan mugi-mugi atine bodho tentrem. Allahumma amin.
sederek-sederek mriki sedaya mbok menawi enten memengsaan enten napa-napa mugi-mugi enggal akur. Allahumma amin. Niki menghadapi desa mriki, menghadapi pilihan sedaya manahe ditata nggih. Saniki ora kaya jaman biyen, boto iki aja licik-licik. Ora omongi sisan budal arep pengin jegur neraka, sing apik-apikan golek wong ya golek wong aja dipaksa nggih. Wis ngono sing apik-apikan mawon, ngoten mawon dadi penak-penakan mawon. Insyaallah ngoten, insyaallah negara niki tata. Allahumma amin. Allahumma amin. Engko sami ditata manahe sing dek ngijine sing mangkel, sing pegel, sing grutu, digowak mawon. Pun to man gua niku nglarani awak marai wong mlebu rumah sakit. Ngoten lho. Lek ora percaya tak duwe conto. Wong edan niku panganane rak sarwa kotor, nggih mboten? Delok to wong edan pinggiran terus dipangan. Ning mergo niku ora tau pegel, dheke ora tau lara. Ha ning sampeyan ora mergo pegel karo tangga, pegel karo bojo, ngono lho yo, ngono lho nggih. Awane kok pegel karo pimpinan, pegel karo kiai, oh ra dawa umurmu kowe ngono. Muga-muga sedaya dipun paringi manah ingkang tentrem. Allahumma amin. Allahumma wih caca banser ini tensinya agak diturunkan jadi ora perlu nanggapi ngomong ini ngerikoloris boys yang penting awake dhewe bantu negara, bantu agama ngenyiptakne ketentreman, ngoten nggih? Insya Allah didongake lek tanggamu nesu aja kok lawan yu wacakno Fatihah wis to wacakno Fatihah ngene bojomu ora mulih-mulih meneng wae wacakno Fatihah ngene eleh wis to kutho-kutho wae. Lanang-lanang kuwi arep mulih wedi tukari bojone kondalan ngono maca Fatihah sing akeh ngono ae. Ngono ae. Insyaallah wedang cepak Allahumma. Ayo lek training ronda ayo ngadeko kene. Kenek Fatihah ku lek ora katut aku tak anjir ning kene ra ora. Aku cegah tenan karo wong-wong isa. Ya mulakno nyuwun pangapunten ngatane ndonga karo Gusti Allah ngoten lho nggih. Nggih, muga-muga barokah wilujeng Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing iso bedah langit niku namung donga. Sing iso bedah langit niku namung donga. Dipun lantari sedekah. Jenengan kerep sedekah donga insyaallah kekajengan panjenengan cita-cita jenengan dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Trek kula enggak-enggak. Kula enggak-enggak. Tahun niku jenenge hijrah. Hijrah niku pindah. Wong urip niku kaya bulan ya pindah. Bayek, bocah, sinoman, tuwek, rada setengah tuwek, tuwek tenan matek. Tak wong urip niku ya pindah hijrah mlane sing dek ning iki maune tatone sak nogo gedhe saiki kok arek dadi suwili wis padha eling ae wis ngono kuwi wis pindah wae dene pun hijrah saniki ayo padha hijrah ten kene Gusti Allah ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdal hamidin hamdan na'imin hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahiruna biha min jamil sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ja'alna wa awlatana wa zurriyatana wa jama'atana min jama'ati ahli akli jami'an min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli salah wa ahli ghina wa ahli jah wa ahli salamah summa ahli jannah
Ya Allah tawil akmarona wa sahih ajzadana ahsin akmalana wa wasi arzakona wa ilal khairi qaribna wa anisharri ba'in nabi rahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma sahil wa yasir jami'a umurina min umuri dunya wal akhirati wa la tu'asirna. Allahumma aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudik ya ghaniyu ya hamidu ya rahmanu ya rahim. Salimna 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 min afati finnati dunya wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ampunten sedaya mawon nggih. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.